Menika nggih live streaming wonten channelipun Cerah Foto Cijantung. Nggih, monggo mbok bilih badhe mirsani saged lewat HP. Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari prima suara. Monggo ibu-ibu monggo.
pripun Pak Kemis? Hae Pak Kemis. Lanjut pokoknya. Ayo. Tak rewangi lara Mbah Jadul di mana-mana. Sapa? Prima suara. Darah penuh. Dereska, Mas Wan. Yoko Audio. Ora kaya nek semono. Katresnanmu pancen nyata. Anane mung tansah ngalapono. Ujur ora nate citra. Selendang. Lulu. Suci sarta bekti tresnaku ora ngono lati Piye wong ayu? nanging sajroning ati ya Apa boyo tarunane saiki mung lawis wae katon sliramu wis ora gawe sasolae mung tansah ngece Dik Hengki bablaske kapilut. Nah, mengke terus wonten kedanan, wonten selendang sutra kuning. Setengah pokok sawiji diaturke sinarengan kadang-kadang prima suara. Mbah Jadul. Ayo yo. Spesial yang
kan ya ora apa-apa. Bablaske kedanan Dek Enggi. Heeh, kedanan spesial juragan bakso iki. Sugeng rawuh Pak Joko saking Cikarang, lenggah ning ndi ki mau. Ten pundi wau Mas? Mas Setu. Alhamdulillah nggih mengke sasa ngerapi dahar nyawiji kalian prima suara. Monggo, Cok. Ula sawah ya. Ula sawah. Ula sawah sapa? Spesial pasukan Badhe Kuning kedanan. Asik. Sugeng rawuh Mas Jawir. Kanca dhewe asik. Ala katir-tir. Sapa sing ora kedanan mripate. Lala awe-awe. Membuka rasa hatiku yen anyawa esok lan guyubmu. Aku kedanan rino wengi tansah elingan kedanan kia ibarate kodhok gayo lintang. Sapa sing kedanan? Aku kedanan kowe iki padha karo kodhok kayu lintang ora bakal kelakon. Wong kowe iki ayu aku ya biasa. Ya rasa. Lah mlane aku ya saiki ngrumangsani. Nah, tahu diri ya. Oke, baik. Ula Eh, keling aku kok gur ula wae to. kowe bolak-balik seneng amulo wae lho. Ayo. Dintekke kok ya Tak rewangi Slow. pati geni pamri. Bablaske selendang sutra kuning Mas. Spesial kanggo Basiro.
nyawang nasib rasane ajur mumur takun nyanyi ben iso menghibur Dobaci kora aku wis kebacut ajur Gusti muga paringono slamet Molimo muga bisa apet Ayo yo. Kanca-kanca kabeh sedulur kabeh. Iki lagu wedangan. Sapa wae sing main slot. Monggo dirarengke. Yo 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 Alunggo silo main ngeslot ora krasa modal 1000 kepengin dadi sayuta lanang sing tansah diimpi-impi kadung kalah rezeki durung nyedaki nasib muncul memandang dhuwur mata plawur nyawa nasib rasane kok ajur mumur